silaturahim kadang wae ora lali. Ya udah kadang wae lali. Nah dikalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketika nama Muhammad namanipun Kanjeng Nabi disebut kok dheweke ora gelem maca selawat. Iki ketika Kanjeng Nabi termasuk wong sing cetek. Termasuk wong sing cetek. Berarti bantuan maka telah pada wahyu yang saking paguyuban teman-teman jenis pun kaulah terangkan matur pengetahuan ini acara yang terakhir di menika Maulidul Hasanah yang kami usulakan untuk Bapak Ahmad Nasrid anakmu sadar ini pun Maulidul Hasanah kawiwitan kaulah yang kami akan waktu ini pun acara yang santa luniko tentu magis kasah fitun-fitun kesalahan kekeliruan prabina saking meniko saking pribadi kaulah kulun aku ngepang keputun ingat kata-kata ibun wadar kaulah terangkan cuma teteng Bapak Kiai Ahmad Tasrif kan ibu akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa la hadratin syekhina wa rabbi ruhina rumogi anjiyati. Rumogi anjiyati wa rumogi anjiyati asmi mazubi wa hajahu Pasar Bandungan
ingkang kawula hormati panjenenganipun Bapak Baharudin selaku sesepuh wonten ing Jamiah Musayirin Jamiah Pemujek ingkang tansah kawula hormati dumateng sedoyo para jamaah Musayirin Klub Ojek Pasar Balungan ingkang kula hormati ugi boten kesupen dumateng sohibipun panjenenganipun Bapak Purwanto dalam sedoyo para keluarga ingkang tansah kawula hormati ugi purwakaning atur. Monggo kita sarang-sarang nginggahaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing wekdal dalu punika kula panjenengan sedaya pun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kempal sarang-sarang wajah mujalasah wonten ing menika majelis Birrul Walidain tiap-tiap malam Setu pon ingkang pun wontenaken dumateng sedaya klub-klub Ojek Pasar Balungan kanthi kenikmatan punika. Monggo kita sarang-sarang ekor bilisan kanthi usah pamit alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam mugi kunjung dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun minat dunia hatta akhirat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya klebet no umatipun ingkang pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati nembe kemawon rampung bulan Rabiul Awal kula kemutan wau khotbah Jumat saking Ustaz Hadi Hasani mengenai Rabiul Awal. Kita tidak cukup begitu saja wonten ing Rabiul Awal jukdo berjanjen do selawatan do sedekahan gimana terus badal wis rampung Rabiul Awal terus yang penting yang diharuskan kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam gimana kula jenengan sedoyo dhewe uswatun hasanahipun utawi keteladanipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di samping kula panjenengan sedoyo ora kok jumlah maca selawat pendak Rabiul Awal tok niku nggih mboten. Tapi setiap hari kula jenengan sedoyo niki diharuske didhawuhi karo Allah Subhanahu wa taala tansah kon mau selawat dhateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di samping itu kula jenengan sedoyo nggih menapa ingkang dados keteladanipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa sing disidhakake Rasulullah kita ikuti. Keteladanan-keteladanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imam punika wonten ing masyarakat seserawungan omongane ora emon jenggo-jenggo pasar Badungan kira-kira. Jadi kita mengikuti apa yang menjadi tindakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
memang begitu orang ono ojek. Tapi ojek itu adalah seserawungan konco karo konco. Nah, ini kita berusaha untuk mengikuti muasyarah utawi pergaulan iku lho jenengan sedoyo mengikuti apa sing dadi tidak ada pun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh kanjeng Nabi ini karo seserawungan karo sapa wae ora pernah larang. Nah, sak bisa-bisa kula jenengan sedaya mengikuti apa yang menjadi perjalananipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karo kanca ya kanca saling menyakitkan, entah itu dari sikap, entah itu dari lesan. Niku mawon. Nggih, ya. Unek sono niru kabeh ga iso. Niru kabeh ora. Contoh boleh mawon. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek dahar utawa nek unjuk mesti nggo tangan. Tangan-tangan. Nggih, ya. Niku kecil mawon. Tapi ilmu semantan kalau jenengan pun dari sekarang niku kadang saya lihat kalau jenengan itu itu kata-kata ini apa ya terus gampang nih gue tangan tangan ibu nubi itu lah tegum-tegum aku tangan ibu daharan aku tangan ibu wis tahu nih gede ono lombore wah kata ya sedep jikup tangan ibu cekit. Ini pun akhlak. Ini pun tidak pun kanjeng Nabi. Kita ikuti kanjeng Nabi dengan tangan kanan. Ini sekecil-kecil banyak ini. Maksudnya kita perhatikan. Nah, untuk itu maka monggo kita berbenah diri, merubah bagaimana kula jenengan sedaya bisa mengikuti jejak sahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku nek cara digambarke bebel ibu kata sana. Ibu menika mengikuti jejak Rasulullah tentang keluarga, tentang perdagangan, tentang nyambut gawe itu kan sana. Belum nyatakan monggo dari kecil niku kemauan monggo kita ubah. Kadang mangan karo mlaku ngan karo mlaku iki ya wis ketoke ngono kepenak gitu ketoke kepenak ya kadang yo ojo terus wah kesusu ngombe karo mlaku mangan karo mlaku niki wae niki yo kudu kita perhatikan dari sekecil niku. Lah nek cara pokoke wis iso ngiling-ngilingan Pak Tasri mlebu cara pomo oleh bujur ngadeg utawa karo mlaku ngene iki ayo Pak Tasri lur to ya mulai kita berbenah diri, mulai kita merubah diri, mulai kita mengikuti jejak Rasulullah tidak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping itu wingi wis rodul awal jenengan wis selawat sak iki kula wis tau matur kali jenengan sedoyo mengenai mau selawat. Dira ketok wis bolak-balik kula aturake kadang wae ora. Ya udah kadang wae. Nah, dikalipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ketika nama Muhammad nama dipun kanjeng Nabi disebut kok dheweke ora gelem maca selawat. Iki ngendikan-ngendikan Nabi termasuk wong sing cetek. Termasuk wong sing cetek. Berarti wong sing cetek kurang mergo cetil panganan, ora mergo cetil opo-opo, ngono. Ora mergo cetil opo duwe penumpang kok eh ditumpuk-tumpuk kancane ora diwehi. Contohnya kayak Pak Mardi, ya Pak Mardi wis ngedungke Bogor, wong iki kowe ngedungke meneh Bogor ngene kowe goyane sing loro ditimbul loro neh. Pak baru di ora narik-narik, Pak Tasri ora narik-narik. Oh ya ora diwehi ngono ya. Cetil banget Pak Mardi kuwi. Jebule ora mengiku.
Kanjeng Nabi disebut ora gelem maca shalawat iki wis diarani wong bapak. Wong sehat, wong sehat. Nah, saat ini kulo tak ngenai ngemutakan kalian diri kulo biasa semua ke depan dengan studio moco sorawan sedino raketan ping satu raketan ping satu oleh sahabat ikut Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wonten salah setunggalipun pengendikan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam niku nate dirawuhi malaikat sekawan awan. Tasih niki sing ngomong ta boten niku. Tasih. Tasih ngomong ta nggih. Malaikat sinten? Jibril, Mikail, Israfil. Malaikat Jibril matur karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menawi umat panjenengan sedina sewengi kok kersa maos selawat dhateng panjenengan ping sedasa. Ing mboten bener. Ping sedasa. Kelingan iki kira-kira maca ora kira. Maos. Alhamdulillah. Niku malaikat Jibril besok nang Shiratal Mustaqim sing gelem maca selawat sedina sewengi ping 10 iki karo malaikat Jibril dituntun liwat Shiratal Mustaqim. Diwonke dituntun para dituntun kaya kaya kalbagil khot. Kaya dene iki. Alhamdulillah. Ping 10. Neng anak je, orang di saya ini keringan, sesu mojo, sesu mojo, sesu meura, belasan pak Rahim, ngomong gini ngeli, ini malaikat Jibril. Lajeng Allah satu kali Jibril malaikat Mikail. Malaikat Mikail yang mau dan matur kalau kanjeng Nabi umat jenengan sing kersa mau selawat sedinten sedalu pun sedoso badhe kula kunjungi telaga panjenengan. Wis dikunjungi telaga telagane Kanjeng Nabi telaga Al-Kau kapan wis kunjungi niku ora bakal telat. Nggih. Ning swara nggih. Sak sae ora ya apa mboten arep maka nyambut gawe ping 10 Allah sore. Ending niku nggih. Sallallahu Muhammad. Mboten apa-apa, penting selawat. Penting selawat. Selawat Jibril ben cendho. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ngono yo ora apa-apa. Apa iki ora sedina? Ping 10. Apa iki 1000 Mas Ustaz Khalid nggawe malam Selasa niku 1000 kali selawat awan niku. Yo saran-saran kali kula barang siap malam selawat waktu ini sewu. Kula dikir. Masih setengah jam kok. Nggih. Mboten ngantos setengah jam malam. Nggih. Niki malaikat neka. Lajeng malaikat Israfil Kanjeng Nabi niki malaikat sing ngendi? Nek malaikat ora kelakon ngapu, ora kelakon ngapusi. Niki tenang. Nek Pak Kasri kok kadang iso ngapu. Tapi nek malaikat niki ora bakal ngapu. Malaikat Israfil matur karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, umat jenengan ingkang kersa maos selawat sedinten sedalu ping sedasa Kanjeng Nabi, kula mboten kula badhe sujud, kula mboten badhe ngangkat sirah kula saderengipun tiyang ingkang maos selawat menika panjenengan matur. Dosa niku. Alhamdulillah. Selawat. Sing nomor sekawan malaikat Israel ya Allah ingkang Kanjeng Nabi umat jenengan ingkang mau selawat sedinten sedalu ping sedasa benjang badhe nyabut nyawanipun pun kados dene kula nyabut nyawanipun para nabi. Alhamdulillah.
mau sholat kita isi sepi sepi neng syafaat ipun manfaat ipun agen agen enten sebuah cerita ben rumiyin sasamun ipun setan ipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku onten salah setunggalipun tiang dudu apa? Dudu duwe anak setunggal. Nah, tiang niku enenge maksiat. Kata lemas maksiat. Sampai kiwon tengene niku dosa. Tanggane dosa sebelah mergane kelakuane mergane dengan sama maksiat. Dengan kurang sani orang dihukum di tonggo disebeli tonggo disebeli kalau tonggo terlalu terus tiang ini wau ajak kali anak ini pindah saking dusun pindah saking anak ini ngerti manut mau yang putranya pun gimana mau us ngerti deh pancen-pancen bapak ini sama siap tukang mak siap tukang duwe dulu dosa wis ora di rukuni to tonggo diseringi tonggo disengiti to diikuti tiang niku di bapak niku diikuti akhirnya wonten ing pertengah perjalanan niki dereng tentu wonten ajeng teng pundi niku dereng dereng nemoni arah nanti niku dereng nomor tujuannya niku dereng tapi ajeng pindah saking griya golek piyambak niku dagang ya golek napa perdagangan wonten ing sanes daerah mergo daerah niku wis ora wis sebel karo piyambak dilalah teng pertengahan perjalanan piyambak pun ngaso terus golek napa niku cara cara saniki penginapan lah soro saniki penginapan man. Jadi nyewa gawe istirahat dilalah teng istirahat niku tiang niku wau kok sakit sakit ngantos tiang niki wau sakit akhiripun tiang niki pejah pejah anak ini bi arep bali nang asal maune ora iso mergane wis lingkungane wis dosane karo bapak arep makan nang di meneh arep melanjutkan perjalanan di ora ngerti akhire saking susahe anak niki nangis sedino-dino niku nangis nangis ini kiki aku arah juru arah kepriye monggo bapaknya mati niki rupane itang nganteng malih rupane niku rupane malih itang itang sangat rupane semua itu bapaknya bapaknya ini bapaknya lari bapaknya pucah bapaknya pucah ini lah mati mati itu lah malih rupane niku irang ketumpen ilang gosong pada kerja baik gosong jadi anak niki wau bingung saking bingungnya sedunia dino niku nangis akhirnya saking keselih anak niki wau keturu akhirnya keturu saking keselih kesel nangis kesel pikirannya wis warna-warna mergo wis bingung arah kepriye le ngurus bapak niki wau jur arah kepriye le arah belum sapa bola ngoten iki arah wis bapakne dilalai rupane ireng kaya nah saking kesele anak niki akhire keturu ngoten akhire keturu lah nalika turu niki wau gagah ujug-ujug wonten ing
Napa lawan niku wonten tiyang ya tembung buah putih wong putih niki mlebet. Nah, begitu mlebet terus ngampiri jenazah niki mau. Niki sing mati niki mau. Terus diusapi, diusap kalian tangane tiang ganteng niki mau. Nah, diusap sanalika tiang niki wau malih dadi putih dadi kaya wong biasa malah luwih cemploro rai dan tiang wedok niki wau anake niki wau anake niku tanglet kalian tiang niku jenengan niku sinten niki pas niki tasik dalam impen niki wau jenengan niku sinten. Siramu ora ngerti. Ingsun iki Muhammad ya nabimu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku mrene mergo aku arep awas syafaat karo bapakku mergo bapakku biyen wis tau maca selawat nangis. Maca selawat nangis. Mergo nangisi lemahnya. Maca selawat mulo jane syafaatku iki arep tak wehke besok nang dina kiamat nanging engko ingsun ora tekan ingsun wis ora napa mesake mergo rupane wis kaya ngono mergo syafaat ingsun tak paringi saiki bapakmu dadi putih dadi cemerlang guru-guru napa mau selawat itu maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kula gadah sipunipun kisah-kisah niku wonten kula. Kula gadah kisah 66 sahabat. Dan salah satunipun wonten kisah tentang niku. Kathah wonten. Nah niku aturane ya kula monggo mangke saran-saran kita nopo jenenge mahal tiang ya mangke gagem DPDP kula jenengan sedoyo niat ya mugi-mugi kula jenengan sedoyo dipun paringi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina sange menika sampun mangke iki tak tambahi ya rada kesuwen mangke sro kelan barang nggih wis ora ketang wingi ya wis saiki tambahi ya ora rawo nggih boten napa-napa wong menghormati tauhid datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niati kula jenengan sedoyo takdim datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing intinipun muga-muga kula jenengan sedoyo pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo Mas Adi sing dinguasai ngono buat pasal botak kami. اللهم صل وسلم وبارك عليه فتزع عرشه طرابا واستبشارا وزاد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وأوتت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا ولبدت الأمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله ولما استز بها الطرق بن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر بتمامه صلى الله على Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.